Nggih Puntadewa kula Kanjeng Eyang nyurake tansah wanda ya nggih midhangetna pangandikanipun Eyang Bisma amarga ora ketansah wanda pinangka dadi garan nggonmu jumeneng ratu ana negara ing Ngamarta kula nuwun inggih Kanjeng Eyang nggih tilingna karnamu menepna rasamu lan sing baku kowe padha eling marang panguwasaning dewa. Hastura Masidam mugi rahayu kang sagung dumadi Ger Puntadewa kula Kanjeng Eyang ngene ya Ger keparinging Bathara kang karo jagat putuku para kadang Pandhawa iku dadi pepasrene jagat titah mustikaning bawana jaguning para dewa betenging jagat iku kinudang Wangkada desa tekan titi mangsa jeneng para kabeh putu-putuku padha nyangkul jejiban suci brasta ambek angkara budining candala kang thukul ana anggane manungsa nanging manungsa iki mau sapa lan kapan pun Eyang ora bisa ngendika nanging pesthekna ya nggir urip ana Madyapada urip ana gumlaring jagat siji dalaning pati loro jodoh telu wahyu papat lumakuning kodrat iku muhung panguwasaning Hyang Widiwasa manungsa hamung bisa ngreka lan jangka nanging pesthi muhung panguwasaning Bathara jangkaning jagat para kadang Pandhawa iku dadi mustikaning jagat mustikaning bawana kelakon putuku kabeh para Pandhawa nganake sesaji Rajasuya tegese sesaji Rajasuya raja iku ratu suya iku ngagungke
ngagungke ratu ratuning para ratu yaiku Gusti Kang Maha Wikang Gusti Kang Maha Kawasa mula Joger wulinge poneyang dumadimu dumadi kurung jagat iku ana ingkang murba lan misesa seranane bekti marang Hyang Widiwasa kudu bekti siji marang ibu loro bekti marang bapa telu bekti marang bapa guru papat bekti kang pungkasan bekti marang Hyang Widiwasa dene maknane bekti karo ibu amarga ibu iku kinarya pertapanmu rikala ana guwa gerba suwene 9 sasi langkah 10 dina mula kowe wajib bekti karo ibu aja kowe cilik wani karo ibu gedene kowe wani nyantulane karo ibu merga iku kang dadi pertapanmu rikala ana guwa garba suwene 9 sasi langkah 10 dina dene bekti kang angka 2 bekti marang Rama amarga Rama iku bebasan Gusti kang katon yen ora ana lantaran bapa kowe ora dumadi ana jagat iki mula wajib tak bekteni dene kang angka 3 bekti karo bapa guru amarga kang bisa mulang muruk marang kowe bisa menehi kepinteran dalan sing bener nuduhke panembah jati iku bapa guru iku mula wajib kowe bekti dene kang pungkasan bekti karo Hyang Widiwasa amarga Gusti Kang Maha Kuwasa iku ingkang nyipta jagat saisine lamun to bapa ibu iku mungkin arya lantaran nanging panguwasa tunggal dumunung astane Hyang Widiwasa besok tekan titi mangsa sing maune ora ana bali raga bisa mati nanging sukma sejati ora mati nanging bali ana astane Hyang Widiwasa mula Joger Puntadewa ningno rasamu nepno rasamu uga kowe kelakon jumeneng Ratu Pasang Saji ing aran Saji Rajasaya ngagungke Hyang Widiwasa nggonmu darbe rasa suka syukur kembali negara Ngamarta sepisan iki aku weling kudu duwe watak 5 perkara siji watak wiguna loro watak sudira telu watak susila papat watak naraga 5 sambegana ing aran Pancasara panca iku 5 sara iku lelabuhan dene maknane mengkene mula jeneng para ngger putuku duweni watak wiguna tegese duwe kepinteran agal ya alus tegese jejering ratu kudu wegik buntas kawruh lahir lan batinmu sebab jagat ki werna-werna ana ingkang sugih ana kang miskin ana sing seneng ana sing sengit mula kudu mumpuni ngelmu agal lan alus dene kang angka 2 watak ing susila utawa kang angka 2 watak ing sudira tegese duwe tanggung jawab yen perkara durung rampung aja mujangga perkara liya nek perkara siji urung rampung mujangga perkara liya mengko kepara malah nglentar kedadiane dene kang angka 3 watak susila iku kudu mlaku dalan sing bener
aja menggo kudu laras lurus lan leres marang tuntunaning agama suci sebab manungsa kang dumadi karo kang murba yaiku Hyang Widiwasa serananing agung kasmaning Hyang Widi ngrasuk agama suci kudu bener-bener aja nganti ana dalan kang menggo iku wataking susila dikanteni watak jujur dene kang kepapat watak nuraga tegese kudu ngukur kekuataning raga aja nganti kuwate nggawa loro kok nggawa papat iku teges ora lenggah ora ngukur kekuataning raga dene kang pungkasan watake Sambigana jejering ratu kudu sadurunge tumindak kudu dipenggalih mula ana bebasan kudu waspada lan kudu waskita buntas kawruh lahir lan batin kudu duweni watak kasarjanan ning ya aja ninggalke kasujanan Ger Puntadewa kaya wis cukup nggonku weling marang jeneng para nggir putuku wong bagus sesuk tak gadang kowe dadi manungsa kinarya mustikaning jagat wis cukup semene nggir putuku wong bagus biswa sempulur nggonmu jumeneng ratu negara ing Amarta yo tatkala narepa Kresna tan tulus anyakra ring Resiwara Janawi Suta Ger Puntadewa panuwun kita wis kelakon jeneng kita wis gelar Sajira Jasuya Bathara ngudaleni pratandhane Dirgantara jumegluk kaya udan sinemeni ya Ger amarga kang mujanggani lelakon iki eyangmu Resiwara Bisma lan Nata Ndarawati kaya wis cukup nggonmu pasangrat Sajira Jasuya Bathara ngudaleni apa panuwun kita Bathara ngudaleni leng-leng indriya mangu kanduang rimbang yayarena, yayarena tanandang ganen.